Rame
Jelas nada asik tan kantun kagem keluarga besar saking Sragen Asri sinarengan Raja Wali Alkalin audio sumedang prafoto video syuting gambar bening harga piring Pak Yono sinambi ngerantos pengantinipun gantos bisono nggih. Sing penting gayeng ciri khasé Sragenan. Duh kusumo sira nimas mapujane ngati yen sarine wong Indonesia.
bocane ati yen tulung rino wengi aku ra bisa lali matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas naga cowase jebul kok ya mung semono katresnanmu tan ana nyatane janji tresno kanthi mati kowe tega medhot katresnanku apa boyo asli urip tansah nandang loro ati tanan tok katresnan jati bejo temen konku urip iki aduh dewa urip tanpa guna nyawa kula enggal kapan juta biyen mula aku lila ndika krama marang mulya langgeng saklaminyo jelas nada berfoto jebul kok ya mung semono katresnanmu tan ana nyatane janji tresno nganti mati kowe tega medhot katresnanku apa kaya urip tansah nandang loro ati tanan tok katresnan jati bejo temen nggonku urip iki aduh dewa do Bathara tanpa guna nyawa kula enggal kapan juta rampung urung mas manteni iki
Biyen mula aku lilo Dika krama marang MC liya Mamujiku muga bisa Taya mulya langgeng salamenya Matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada Eva ya Allah Yo jelas nada Sragen bergoyang bersama dengan duo ganas Indonesia Dikiang aku kudu sabar karo sapa diajari ngoten lho
rasane oh kakon katon seliramu wae Ya Allah. Jarno. ya kowe dik ya Boten menika Pak Asman Pak Haji Supardi, Pak Haji matur sembah nuwun. Pak Haji Supri. Ya. Sampean. Oh lah. Oh bolone haji kabeh iki piye? Berarti kok sampean ketularan. Amin. Haji apa, Om? Asrama haji toh. Nggih, Pak Haji ngersakne lagu napa malih menika? Loro ati loro bablasne Mas. Cimen pondot. Nggih. Mangke Mas. Udan, engko wae. Mbak Gea, matur nuwun ugi Bu Haji, berkah sehat selalu nggih Bu Haji nggih. Nah. Nggih Bu nggih. Bablasne loro ati loro Dek Hengki. Entek sik. Ya. Aja lali pawelingku. kurang apa ati iki dadi wanita kurang apa ati iki tresno nyatane sliramu nglarani ati taku ora bisa ditapani mayu jane pasti duwe wis milio aku dadi bojoku wis mulya aku dadi Apa bojone? bola bali wanggo kawane ati itu ya
sing seniman sing putri seniwati kayane mlumpuk janji sabar lan ora kesusu rasane wis dikelar malah ditinggal turu yo Amin. tenang kok sinome eyang kakung eyang suro ki disembadani terus moga-moga terang nggih mungkin keluarga besar Banyumas boleh Nggih. kembang angsal nggih Pak nggih Menika ngersake nggih, lagu kakung. eyang kakung eyang suro aja Ayo serang nggih. niki mbae manten Oh, Mbak Nganten. mbae manten Nggih. bapakipun Pak Nyono Oh, Mas nggih. Jarno Mas Partono monggo ganti kowe Dek hahahe yo bocah kok rambutnya morak-marik kabeh kaya ngene Kumandan suara timun sikarane ayo ngopi bareng-bareng sing sayo sing rukun ora areng kudu eling sing jenengku ning oke Ngatur pripun, Mas? niki yang kakung Nggih. mengke sasampun kung niki to diaturke ngundang anak ning Ngatur. sing duwe gawe kudu joget Ngatur nggih. sak keluarga besare engko keluarga Pak Dene manten lek nggih kok nggih kajeng igune kajeng geng nek nyawur nomor 16 kok lha nggih Nggih, leres. mengke do boten purun nggih to ya ganti De Yuli Kepati Gotong royong ro kancane yo mampir mas kok yo mampir penembokar mampir apa sih apa ora mampir Matur sembah nuwun ya Kakung. kula sing isin kok Lah kok isin? bocah nek bocah orang Jawa kabeh Lanjut pilih sing ngajari kakung kowe. ki ra duwe pensiunan kok mlebu tampani kabeh ngono kuwi Lek ngajari kowe kon ngemis kowe. ampun Panen. ngoten niku kung jenengan Oh, iya. niku kulino nyangoni cacah ngoten niku Ben Nggih. lega ning ati. nggih mungkin nggih pun nanten lah kula bagiane napa niki Lah kon njaluk sing di omah jere. kula niku mboten nyuwun nggih kung kula niku perkawis yatra nomor 16 nggih rokok iku tampa Mugi berkah nggih ya nggih. ayo foto Amin. 5 tulat-tulit kepenak undite kupos gedang rojo bogel bagus tur prasaja ora neko-neko Ro
lagu niki Bogel Adi Prayitno ya iki ke. Curhat guys. Yo bolak-balik lakonmu dhewe kok. Nah ya. Muga-muga kowe kuat nglakoni. Amin. Tak Wong tungake sugih mlane. kowe. Nggih to nggih. Niki parikane pitutur aku. Nggih. Nggih to. Mula aja sok nyilang aja bojo loro. Rekoso. Mriki Mas bos. Nano darene. Mriki, mriki. Nyambut gawe Dik. Nano ya. Pipo. Apa jangan sok-sok. Jangan mepet-mepet. Solo-solo. Solo-solo. Dik Yuli, Dalam. Dik Yati, Nggih iki iki Bogel. tondo seksi. Pripun? Mau dan deres. Nggih. Sinom nyamat diulingke utawa Langsung diunekke. siget, Lho, Masya Allah. terang langsung. Nggih. Kuwi mergo Mbah Suro. Atas banget. Lah ya, Nggih. mau dan deres ra umum. Oh, Ayah niki. Ora ya. Kok dioni ngono Kuwi to. mergo Cak? sinom Seneng tiyang kayaknya iki. wong tua ya. Iki ra tau ketok pisane protes ya. Beser. Ndak bisa mbahmu disko kuwi. Gak bisa, gak bisa. Matur suwun lho, Kung. Matur sembah nuwun ya. Matur Kakak, sembah ya. nuwun iki pun diparingi tandha katresnan Nggih. nggih. Nggih, ngundang anak diaturke sisan Jangan Dik. anak, nggih. Sing duwe omah kajenge mandhap nggih. Jangan anak Mas. Nggih, Pak Kurmatan menika Pak Nyono kalih Bu Ratina juga keluarga besar besan Bapak M Lady Irnando Ibu Rini Media Stunyani kepareng jumeneng besan Pak Kurmatan Rubin sinarengan jelas nada campur keluarga besar Banyumas monggo monggo Pak pesan Pak. Bek santayung sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada pangarso diripiten pun Bapak Teguh Kidang sini guyung cerah foto video syuting dan kantun kagem Bapak Nyono sak gotrah klowong saka pareng mandhap saking Sasana Pinajang wontene pepanggungan beksan Pakurmatan rumiyin. Ugi keluarga besar saking Banyumas kepareng jumeneng Pak Partono, Mas Jarno, monggo keluarga besar saking Sragen, keluarga besar saking Banyumas kepareng jumeneng rumiyin. Tak dulu, tak dulu, tak dulu, tak. Monggo Pak Nyono kalian Ibu monggo Pak Nyono besan saking Palembang monggo keluarga besar saking Jenar saking Purwokerto Banyumas Nenggo yang kakak. monggo nah Pak Nyono sampun kepareng jumeneng Enggak mangga. Anak lanang
pasar saking jenar. Besok gede dadi pegawe tak udange Mbak Epa, monggo. bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi ibu Monggo, Mas. apik tentrem lan rahayu. Ya mas ya mas ngetan kali kula apa setiate kelaku anak lanang sing tegesi anak wedok sing alus dhewe yen besok kowe gede sukses dadi pegawai. Tak udange tak sayange anakku sing bagus dhewe tak udange tak sayange besok pinter sekolahe awan-awan menyang karetan nile ondo ning omah kure rapi prawan prawan koretan rapi penyanyi nglarani ati Mas Jarno Aduh sayang, aduh sayang, etan paling ulon, apa setiane kelakon, dari mana datangnya lintang, dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Ya mas, ya mas, bisa gampang ora bisa nyoleh, bisa nyawang ora bisa nyari, anak lanang lanang dhewe, anak wedok wedok dhewe, yen besok kowe gede, fokus amat ya mas, tembok teng celone, jari emoh jaluk maneh, ngetan kali kulon ya kali, tengah-tengah ono uote, ngetan gemati kulon gemati, ditimbang-timbang podo abote. Sampun ya kakek, matur sembah. spesial kagem Mas Demang munggah-munggah neng pucuk gunung dhuwur-dhuwur lah halah sapa topan kuwi piye Yanto ganteng tenan. Yanto ganteng tenan Yanto ibla-ible Yanto pandeng tenan Yanto bagus dhewe Yanto nakal dhewe Yanto bodoh dhewe pinter kok Pinter, pinter. meru goro-goro kowe iki rik-rik Icik-icik
Monggo Pak Kono De. gampang nesu. Hah? Mutungan. Lah yo mlayu tak lokke mau. Lah yo jaga diesel. Absen absen. Kono jaga diesel. Geser geser. Kono solare nipis. Arek iki. Tonton berang-berang iki. Bang Acil, Bang Acil. Bah kidange blek. Sawise kagem keluarga besar saking Sragen. Ayo Pak De. Joget mriki lho Pak. Pak Partono monggo. Jan yen ra kerja ora jajan. Nangis sajon dengan
Kiara Harjo. Alismu wong ayu nanggal sepisan. Untumu miji timbun rikmamu cemeng kraduk wilis wong ayu. Pripun Kang Mas? Jajeng Kia. Kia sinten? Kiara Harjo. Kia sinten? Kiara Harjo. Sing ngandani sapa? Wonge mbah kuwi lho, Haji iki piyayine. Nggih, Bapak tuh ngefans banget kalian jenengan. Aku yo mbol nitine dijak. Aku ki nek ditemok wong lanang yo gak oleh, nek ditemok jenengan ki oleh lho. Gumun aku. Aku yo gak duwe niat piye-piye kok mau nyekel ngono tok. Iya Mas lah. Yen Pak De Jarno sing ora sinawan oleh malahan. Pak De, nakal Pak De. jejer lengkung agung. Ya cekil. Helm Kang Mas. Ngerti aku ki sapa? Sampeyan lak bogel. Bogel ki sugih bondo sugih bandu wong ayu. Napa nggih? Tenan. Nek mung minangkane pamundu tamu, Ora percaya iki. Nang ya. omahku tingkat nang iki pekoki. Sing nang ngendi? Nang kene Cengkareng. Kono turu kono kowean. Sing sebelah ngendi Cengkareng? Turu ning isor dhewe wedi. Oh, Jul kancane Mama Sari. Erik Jireh to? Gede awake tok ya apa kuwi. Turu dhewe wedi. Terus Kandas luas sak solahe merati. Sekop. Ketemu pengedang pekok yang ini ya. sing pundi sing pekok? Wih, Oh, kae boboho. pekok. Anyel aku. Kok boboho? Kan yo kancil karo musi lho, ngejep pengedang liyane akeh lho. Dina iki sing nganggur. Apik. Ora trimo nek Erik dikatain boboho. Wong grog-grog asem kok tak do. Kowe iki mudeng sekaran kendang apa ora? Lah iso. Nah, Maaf, baleni, Bang, baleni. disko kuwi. Baleni. Engko sampe nang Bandung musik karo topanku ya aduh kocur ya aku. Batal 28. Oh. Gawe sengsem ing pandulu manuta sira tak kodhok. Wes, cakilan. Wes. Diajak, ya, wes. Diajak ya. Pripun Kang Mas? Aku edan, aku kancamu ge ya. Aku dana de bojo. Kowe ki edan ge. Aku dana de bojo. Edan. Wes. Kasih kebak. Wes. Basah. Ngeri kabeh iki lho. Apane? Aku ki kowe ki tak eling aku dana de bojo barang. Serku ki mau tak rayu Kang Mas Buki. Piye? Alis panjenengan Kang Mas. Alisku piye? Nanggal sepisan. Ning rong bayaran. Irung sampean. Irungku piye wong ayu bangir to? Bangir. Tenan. Matamu Kang Mas, matamu. Ras toprakan. Serku ki arep ngono lho. Cangkemmu Kang Mas, cangkemmu. Sensual. Lah wong urung-urung kok. Pak De, sampean apa wis anu ngono to lho, gregelinge iki nyapa? Anjari Ngono lho. sensual mau seksual jare. Lah sikil iki ngene iki yo keter kabeh. Ya aku wis tuwek yo ya. Kok wis tuwek to? Heeh. Wis tenan luwe ora? Ya aku yo urung madang barang kok iki mau. Dik, Dalem. mumpung panjenengane pepundenku ki Nggih. mirsani Om lumantar Jar- YouTube. Hah? Sinten? Nyapa Pak Haji Untung. Oh jenengan Jepang to? Lah kok ora aku ngene. Oh, cek esan. Ah biyen ki saurung kenal aku sik. Piyayi pundi to niku? Wonogiri. Oh, Wonogiri ini pundi? Pokoh. Pokoh ki ngendi? Pokoh ngidul sithik. Ora pokoh ngono kuwi kok. Dadi serono Ding. Manyaran. Lah yo pindah berarti. Oh iya. Biyen ki ning Pokoh panjenengane kuwi. Ah, terus intine. Nyalon legislatif alhamdulillah. Tenang. Diatur ke Dik, Iya, kelanganane apa? penyebab Haji Untung Raharjo petis manis. Oh niki anu Om Bogel ingkang maringi. Yo. WA Engko nek disawer aku 20% lho ya. Apa? Engko nek disawer 20%. Aku ki ngarep-ngarep sarene Oh, Pak nah, Haji. nggih pun mengke kula mawon nggih Bapak nggih. Wis. Ngangger lumantar iki gak tekan aku ki kok. Lah mau sak kandhani nek gelem to ya. wis. Modar kene rik aku. Aku ora duwe nomor rekening yo. Om Jarno.
jelas nada seragen bergoyang oh Bapak monggo Bapak. iki ya Oke. terus aku marang sliramu lahir tulus ing batin wong ayu Makane kula. tenan ati tulus ing batin wong ayu Sini Om Jarwo. Ini lho. Kepriye werdine wong ayu kepriye wartamu kepriye werdine kamar mancung wong ayu samar kula trimo luwung munah muti Bapak Ketua NU. ora boten sah Pak boten sah nyawer napa-napa kula niku ikhlas lillahi ta'ala Pak kula dados seniman niku boten gadah pamrih napa-napa Amin, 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 amin. tenan aku ngaturke lagu kalanganane Pak Haji untung ora dalu apa-apa aku tenan Masalah salah juga iklangannya orang ini kok. apa Selenangannya aku. ati kesiksa Patis manis yen bocah sing ngati Teti bebrayan sejati. jelas nada bersama dengan Gio Raharjo Patis manis pupus tebu saumpama priye werdine aja ngucap ora teges tanpa guna priye wartamu priye werdine kamar mancung samar kula
njaluk es. Wis Kadose digawake Budhe ragil. saged. Sareng kali kula lho Budhe. Mas, Oh. MC sini njaluk bakso. Radi maju mriki Budhe. Radi maju. Oh. Nah. Monggo Pak De. Apa namanya? Lila aku kudu lila lila hati dirapet sensitif lho. Lah kok iso? Ngono tok abang. Ya Allah, taliku pedhot iki lho Om. Bolak-balik tali neh, Mas. Pedhot iki piye, Jal? Yo. Lah ya mlotrok Biasa iki. iki mikir rasa jerles aku benekke tok ora gini. Lah mlotrok iki piye? Rotok anget iki. Pak De, tarik Pak De. Ya. Nano-nanoku jatahmu kok. Mengke-mengke to diomong. Lila aku kudu lila atiku kesiksa. Ya, Budhe matur sembah nuwun Pak De nggih. Ibu matine. Monggo keluarga besar Purwokerto. Ning saiki
bener ndur. Sakar pisahnya gunung desa. Loh, nggih niki diaturke udan kangen nang kantor Pak Sukiman. Hari yang mantap. Nyato. Gemes aku. Kamu itu makanya punya TikTok apa enggak? Aku ora duwe aplikasi TikTok aku nih anyel lho. Lah iya micet ae. Lho iku. Ayo Astagfirullah. Hari yang mantap. Neh. Oke, mari Dik. Ya. Hari yang aneh. Harian pas udah. Ojo ngono kuwi. Gak iso aku rek liyane kuwi. Oke. Piye? Oh, sing sering Pak Sukiman iki lho. Coba. Oke. Uker. Oh lah, lamaku Mas. Oh iya. Nah, sing seru. Oke. Uker. Wah, benar iki. Maksaman ta, Mas? Pak. Lagune udan kangen Dek Erik. Cicak di dinding, diam berayap, datang seekor nyamuk, lalu ditangkap. Syuting saya nih. Gorku tidak. Aduh sedap. Assalamualaikum. Yang mantap. Astagfirullah. Isa mon. Aisyah. Ya Allah, alhamdulillah saiki dadi Gus. Wah, iki kok Ayo.
sing ibot nesu. Nyeluk aku minimalis ngono ya nyosor ae. Sing ibot nesu. Sing ibot mumet. Lagu ini udah kangen. Masya Allah, Masya Allah. Pak Sukiman, monggo, jumeneng. Spesial buat Pak Sukiman, keluarga besar Cakung. Cakung bergoyang. Wes pirang taun lawase ana kene anten tekane antu-antu konku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Rasa hati dadi kangen sayang kowe sayang nambah Ada di mana anak kambing saya ngalor ngidul dadi bingung hutan kangen ra bisa dibendung. wong ayu enggal bali kanggo nambah nikangan ning ati nadan sakedheping netra ati lega muga antuk tapa. Iki Pak Sukiman. keluarga besar saking pundi Mas? Cakung, cakung. Cakung. Sampai iso teko kene. Terus Cakung geger. ala nek pundi-pundi iki geger Mas. Kowe ngerti Yanto eble-eble karo Prasini pengarep mrene direwangi metu-metu priuk. Mas ngerti apa ora? Wah, Ning jaba kaya aku nonton demo ning kene aku nonton bemo lho Mas. bemo iki. Bareng aku nyawang ning kene Mas nonton bemo tenan. Aseme ambet padake bemo. Nganti ketemu ning ngimpi gambang-gambang sliramu wis teko jroning ati dadi kena tak goleki sliramu ora ono.
Dik. Apa balas ki wong lali ra kelingan. Oke, baik. Nggih. Nganti kekawang nengi rawang silam wis seneng ati dadi tak goleki sliramu Pak Sukiman. Cakep bergoyang. STW. Sesakno busedang Wong lali ora kelingan. Aku iki lho ora pamit lunga ning Semarang ora ngerti yen kowe sujanan asik aku iki wis ngerti sampeyan wingi ngomongan cari lunga nang Semarang kuwi mau mung kanggo alasan bola bali wong susude rito wangi kowe ngajak aku mayune Mas Sopo tare wangi awakku urung ora ngerti yen kowe cemburu yen ora iso cemburu mas sampeyan iki lunga banget turu tak rewangi nggonmu nunggu aja lali marang keluarga Bu monggo Bu monggo sayangku bundaku cantik wong lali ora kelingan asik aku iki lho ora pamitan yo pamit lunga ning Semarang ora ngerti yen kowe Monggo goyang, Mbak. sujanan aku iki wis ngerti sampeyan iki ngomongan cari lunga nang Semarang kuwi mau menganggo alasan bablaske lali janjine mas kapal aku nih heh kapal gak apa kaya apa ora iki dianjar karo anu Bung Nembang iki lah ya tanjakno kali mas janjine Dik ya Dik kimcil iki, Dik. kimcil Dik Anjar Dik Ragil Dik Fitri lali janjine ya mangke juragane ninggal katersan ya Mas mama eh nyawer katerke siji bapak siji bapak joget kono anu nih hah rame mas ning kene rame kene lho kula kene mboten sah Pak Nyono lah rame alah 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 karo Pak Nyono mosok yo aja kaya ngono lho mas nek diceluk ya rene to mas nyebar kodong koro lho mas manuk cilik gaya ben cilik penting suwe
Suwe apa? Suwe ra uyep-uyep ngono kok. Suwe ra wiwe bang. Nek uyep suwe. Henge gugahane malahan. Ayo. Bola bali kok cemburu dek Rino wangi kowe ngajak padu tak rewangi awakku kuru ora ngerti yen kowe cemburu Cemburu. bar ki bablas lali janjine. Tuwekan barang cemburu. Oke. Bablas ki lali janjine. Bablas ki lali janjine Ya. kimcilnya Mbah Kidang Yo, diajar tanjarno. Dek Ragil, Dek Fitri. Kowe karo aku. Ora itok cemburu mas. Sampeyan wingi lunga ngajak padu. Spesial mamangku gati Bapak Nyono. Ayo Pak, Ibu. Monggo, monggo. Ibu, ayo joget Bu, joget dulu ayo. Gue nyanyi. Dina minggu sing kabur kowe ngajak tetawang mangun nganti lingsir sengenge Ibu, monggo Ibu. lali janji alasane sapa wong sing ora kelonter dandan kowe ora teko Ya ampun Ibu kur nyerah nantok lho Bu. Baris berbaris. Matur suwun. Terima kasih Bapak. Lanjut Pak. Yang itu belum Pak. janjane kowe nong